Ah, muni. Matur nuwun. Awake dhewe diringi metu ya, Tru. Lah iya, heeh. Hawane adem mula ya. Kemulan sarung, dandane ora nggo klambi kaya ngono kaya. Ha iya. Kowe minggato kowe rek. Ya, aku kuwi apa jenenge karo sinden-sinden rumasane. Yo, sing apik lho, Reng. Iya ya, apik kok ya. Sik, apa ya aku rada keju kesuwen dolanan Telegram, ayo ta. Iki tua-tua wae nakal ora. Ayo. Mbok yo mesem merangut petahe apa mbok yo guyu susah petahe apa panjalmu betapa ing janji aja ewon aja sajuba nadyan aku kok tasih baik janji Yo. Mbok yo mesem. Nggih sugeng enjing Mas. Pripun kok ngendika kayak ngendika? Lah niki pun matur kok. Ora nek dintahi. Aman Mas, aman. Santai mawon, aman. Sujune bejo lho sampean. Ndak dawuh napa? Jenengan nderekke kanca-kancan selaras sing bengi niki. Minta nek sing wingi bengi niki wah, wis sandangane kaya ngono, ayo to. Nek nang kono wingi kelakon ana bintang ana gareng nganggo jaket. Adem to, Mas? Adem epal Teng mriki sumo, Mas. Enggak. Ya wingi liyane sing kademen mung yoga-yoga karo sinden nek kula wingi sumuk banget kok. Niki sinden-sinden perlu dipreksake Mas niki. Wong sumuke kaya ngene kok do kubutan. Mboten enten kipas angin to Pak niki panitia. Ayo nek adate nyewa kipas angin sing kae lho, sing ana banyune nyemprot kae lho. Wah, jos kae. Sing penting ki ora sambat, Mas. Nggih. Mbah-mbah riyen ngendika nek pinuju nyambut gawe nggon adem ki ora entuk omong atis utawa adem. Kuwi malah tambah kegas. Lah nggih. Nggih. Wingi sindan-sindan do sambat kok. Kudu dilawan. Dilawan. Wah, somo Ter aku ya sumo kok mau, Dek. Boten, nggih seger nek niki hawane seger. Wong teng mriki niku tesih alami. Nggih. Tidak ada yang namanya polusi udara. Bener. Tesih alami. Kelestarian alam niku masih terjaga. Nggih. Nah, Kayak wit jatine kuwi mau. pun kok bulak dalan kok, Mas.
Ora, cari tekan ngomah ngopo ngono mau. Sesuk wae pokoke. Wah, sesuk kapan ya melu aku? Lho, enten kathah, Mas. Enten kathah. Manajer sing pirsa, Mas. Oh, nggih. Manajer. Nggih. Nggih. Iki pun wancine goro-goro. Goro-goro. Apa to isine goro-goro? Rambu. Isine goro-goro ya kuwi rogoh-rogoh rasa. Apa sing dirogoh ya kuwi rasane. Rasane sapa? Ya rasane surasa tontonan wayang wengi iki. Oh, nggih. Kete Mas, lho. Nggih. Daniel. Ten iki mula sing nunggoni tesih kathah niki mung kepengin goleki rasane. Goleki rasane mengko terus nek rampung metu mayang goleki apa sing dadi lakon benere lan lakon olone sing ditulat engko sing laku becike. Oh, nggih. Iki wonten ing mriki ampun khawatir pokoke nek penonton. Masih full. Sing VIP ngandhap niki bisnis 1 mriko. VIP 2 ekonomi. Lho kowe malah VIP to kudune. VIP niku nek teng mriki lak luwih cedhak mriki VIP-ne. Luar biasa penontonnya sih kathah. Pun ngetahun-tahun Mas teng mriki niku wayang Rembaka. Nggih. Wayang akan abadi ora mung diuri-uri kalian warga masyarakat mriki ning diurip-urip. Tepuk tangan warga masyarakat semuanya. Hebat. Matur suwun luar biasa panjenengan saya peduli akan budaya kita sendiri, budaya wayang dan tetap ngurip-urip budaya wayang dengan cara nanggap. Nah, alhamdulillah. Agustus itu ya Mas Agustus. Siap. Tur wayang ki wis tercatat sebagai benda milik dunia. Warisan tak benda wis diakui dunia, Dik. Nggih. Mula sok tanggal 7 November jenengan ya wis nyorek tanggalan. Sampun. Nek janji mbalekke Rembu. Oh, boten. Nek apa-apane Boten. iya ta. Prasetya kula nggih ansor laras 7 November tujana niku kula ditelepon Kalimantan. Ditelepon Sulawesi. Pak Anom niku nggih telepon Mas Bayu, Mas Kangko, Mas Yoyo. Ngejak. Nggih mung teleponan kabar-kabaran niku. Wah. Karepe niku pripun ngoten. Ya wis. wis. Tetep nderekke Mas Yusuf Ansor wonten sanggar Ansor seni Kangang Soran. Napa? Ansor Laras. Ansor Laras ya. Ansor Laras. Ning sesuk sing aku meng mayang tekan Limbukan, bar Limbukan mrono kae sing demung kae sesuk sing mayang. Oh iya. Oh, malah saya niku. Malah saya niku. Waduh. Lah sinten? Sing wonge ijen, sing garwane Mbak Yoga ki lho, Mas Moko ki lho sesuk sing mayang kowe. Kudu kok sing metikil kaya upil kae utuh. Kae sesuk deboke. Iya. Sinten mawon wong niki dumadi 95% ki dalang kabeh kok. Nggih. Iki kabeh iso mayang tur mayange sae. Nggih. Ning sing demung sing cilik nika dalangan pit nek nika. Mboten nika nggih sae. Kula tau ngerti nika dalang nggih sae kok. Nggih, festival. Mbok dalangi wong arep pegatan nika. Wah. Ya dalang tenan kok ya. Nggih. Iya. Mula nek teng ngene Ansor Laras ki ora kurang-kurang dalang, serepe akeh. Kula nggih. Sewaya-waya misale dalang sing tenanan ki mencret ganti dalang menisa ngoten. Dono sing adoh. Adoh. Wong kula crita ngeten iki tau kok Mas nderekke dalang niku mencret ten panggung taun niku. Nggih. Mboten ngibul, mboten doblok, mboten niki tenan sejarah. Nggih. Dagelane almarhum Mbah Waloh kalih kula niku. Oh, nek mriki sing mencret sene dalang ning sing nyaron niku Lengganan to niku. Lengganan. Berarti hobi. Hobi ya. Sing baku Ansor Laras sehat, jasmani sehat rohani. Amin. Nyambut gawe pinaringan slamet, pira entuke rejeki sing baku berkah barokah. Amin. Ana ya tak prenggake ya ngeyel. Piye? Ana mencret kok. Aku takon wis ngombe obat urung ya Mas? Wis. Apa? Super Tetra. Waduh. Salah niku, salah kudune Rodakol.
Iya. Tanggal 7 sing mayang sing saiki ngasta kendang kuwi. Nggih. Tanggal 7 kula nderek nggih, Mas. Wayangan teng Sanggar. Nun. Ampun nderek nika ora usah didereki. Mangke limbukan tak Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Ten napa-napa. Ten napa-napa. Kula buta kanca mboten besok. Monggo. Si sinten nika? Lah sinten? Sing lemu nika sinten? Pun jenengan arep ngesake sinten? Ici kiwir komplit. Aneh kok terus arep kono pamitan terus aku dinehi nota. Bapak. Wah, iya. Kok ya ora kenal Pak Damar to sampean? Heeh ya. Pak Damar. Damar tralalan. Iya iya. Jake. Lho urung mitrahi Kang Putra lho. Lah ampun pas enek Magelang wingi no. Saiki. Pendak dina tek pitrah iki. Pendak ketemu kan arang-arang ketemu. Ora. WA admin le kon jaga jarak jope kene le. Wah, iki kok ora lahir batin. Lahir batin, lahir batin. Lahir batin senengan iki. Iya. Nggih. Tetembangan ya Mas ya. Ya, Mbak Elisa digandri. Ya, tetembangan karo Mbak Elisa. Jumeneng, Mbak. Kedates maku nyawang selendang biru. Selendang biru iki metu esuk penak, metu awan penak, metu sore penak, yahene metu ya penak. Iki kok menggiring opini saja rembuke. Kok iso menggiring opini kula matur napa to? Selendang biru. Lah iya metu esuk penak, awan penak, wengi penak, metu yahene ya penak. Ah, wis ora iso, wis mau-mau. Awan-awan setelane ya selendang biru teng teras karo nyeteti manuk ngono karo mangan super mie ngoten. Let sedelok Bang Plecet teko minggat. Ana ndika sokeh kok isih utang Bang Plecet. Hobi kok sejahteraan koperasi kok. Ya, Kula ya, tutup manci wae utang kok. Ciduke kredit kok. Nggih, kanggere randedit kok nak wedok sing takon alasan. Kok anu ya, Nduk, nek mendring teko ngomong nek bapak lunga. Nggih. Dalah mendring teko numpake Honda Win jaketan ireng nyengkelit buku cilik. Pak enek, Nduk, anu ndek mau meling. Nek jenengan teko kan ngomong nek mboten enten. Niki prei riyin lan dalah kula niku ndelik enek mburi omah niku anu kok mburi omah nggen balik lawang niku ketutupan korden sikil kula ketok. Mendringe ngomong karo anakku, ngomong apake nek lunga sikile kon ngejak. Isin nah, isin. Lah iya. Tak semayan iku bar kaune Mas Eli aku ngono. Cair aman, Pak. Cair. Cair kali Pak Eli ini. Mosok nggo benda padat ya cair. Anyelai janji ngene iki jengleng kaya penak lho Pak De. Ndrandang tung. Tak telang. Kambok baleke ngene. Tiwas. Ya. Selendang biru among ngenaki ati Alamin, men. ngantuk nih kok ngantuk Nora tekan batin setiamu Kadeta selendang biru. Oh iya. Selendang biru. Gerobak Mbak Elisa terus nyanyi.
tetep ana janjimu slendang biru. Nah, ini Ya. penak. Penak. Kandhane slendang biru ki ane metu penak kok. Ya, isu-isuan tetep penak adem-ademan yo metu yo penak. Iya. Hawane seger ngono kok. Seger anyep. Anyep ya. Ya, Pak De, niki sowan enjang-enjang sampun. Nggih. Lah iki Biasane aku karo awakmu ki lak ya mung ning limbukan tok. bener. Ning gandeng ki dipesen karo Mas Eli. Pokoke ngantos dugi Goro-goro. goro-goro Mbak Elisa. Mengke dugi goro-goro nembe pikantuk kondur. Nggih. Ngestokke dawuh. Besok dawuh manut sik ngersake. Mas Goteng, Mas Gareng. Mas Sinten? Kleru kok ya. Nek lumrahe gareng ki metune nek gara-gara, ngono. Nggih. Nggih. Lah limbukan mau kula pun metu. Ha iki metu pindho jos iki. Nyat kula iki pengen metu limbukan mau. Lah nggih to. Lah wis to. Wis iki ora ana derek apa-apa kok wis. Metu golek duit kok. Ngencek. Yo, ngatur kita tembangan apa, Mbak? Wis kirin, enak sing arep dirembuk iki. Boten. Aku manut mawon no. Isu mau njaluk apa jenenge? Apa itu yang manuk-manukan itu, ha? Ginupito. Oh, alah, jineman. Jainemai. Jineman gelatik Gelinding. glinding. Gelinding tadi kayaknya ada pamundutan. Ya, niki wong. Pak, sinten iki mau nyuwun apa, Pak? Nyuwun duit. Pak Triman nyuwun lagu janjine kali Mbak Elisa nek dereng dituruti aja wasul ting Jelegong. Apal kula, kanca Facebook kok. Nggih, mengke lali janjine. Lali janjine, ya. Ya iki sios boten nganune napa? Ladek glinding. Glatik-glatike. Sico, permintaan. Sico kaya Ayo. gawe penjane Pak Kapolsek kok. Nah, 0706. Kok siap-siap sinden-sinden ya, ben ora ngantuk engko tak tunjuk-tunjuk. mboten enten, Mbak. Sinden Ansor laras ngantuk niku mboten enten. Nyati lho. Oh, mana niki malah pun ngelilir niki. Kowe ora ngantuk, Dik. Kemen-demen kuwi. Iya. Sing ngendemi kuwi sapa to? Sangu dhewe kok. Oh, nek karo kae dindemin tut. Ya Cahayu. Kinupita kangku Alas. kila aranira glatik glinding ngaliling mulangaling aliling liling dumaliling ya bapak salurutan geniramu ati pangan kasan sukan tur yo cek-cek-cekan gladek Manuk podang ngalayang, layang-layang, alayang, layang, ning dhuwur pang. Ya bapak, kulu kuning,
Agi mapan nih. Aku roh aku pokoknya. Cucuk lho Mas, nek ngajak genduk Elisa ki cucuk. Tembang apa wae apal. Nggih. Piyayine ya cantik, pinter, cerdas. Wah, bejane sing kakung sok mben. Lho lah iya. Nah. Pomo sing kakung arep mapan turu mesti ya nganggo ditembangke sik. Bangke no Mas. Tangi turu ya ditembangke sik. Heeh. Jane sing kakung. Piye? Bojoku kae ya tak latih nyanyi saiki. Wes, Wah, nggih, Pak Pak. Dek. Tak latih nyanyi. Biasane rak ngedrum. Anakku ya melu nyanyi sakniki, Mas. Nggih. Anakku sing SMP niki. Oh nggih, sing riyen turine sikile loro kiwa kabeh nika. Nggih. Nggih. Dhisik gara-gara anu nggih. Akhire tak operasi, Mas, tak ganti. Tak tekuk ngoten, Mas. Iki malah delamakane ning mburi kabeh. Aku nglegani kowe, Mas, nglegani. Gen. Tapi wis pinter nyanyi sakniki. Nggih. Kula ki anggere wengi, lah ning SMP iki nek turu jek karo kula karo bojo kula ya, Mas. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa piye wayah adem ngene iki nek aku karo bojoku arep piye-piye ngono ki dadak. Anu ngliling anakku wis tangi apa urung, wis angler apa urung. Rambute niku tak jedil. Nggih. Anggere tak jedil rambute wis ora obah, berarti wis turu. Nggih. Kula arena dan juara rombok wedok. Esuk-esuk ngoten dhek wis nganggo seragam SMP, bojo kula wis nyapu ning latar. Kula ya tangi turu nyanyi. Penak tenan, gune penak tenan. Lah kok bojo kula semaur. Mengko meneh, Pak mengko meneh. Lah kok anak kula iki ya semaur to. Suwe-suwe botak, Pak suwe-suwe botak. Berarti nonton cah iki. Piye? Cek lucu ra iki. Cek. Percaya, Mas, iso. Ajare jenengan biyen ya dadi apa jenenge pemimpin penyuluhan nuwun sewu ora kok saru lho iki. Nah, Penyuluh apa jenenge kontrasepsi kuwi. Jare jenengan. iki sing ngendi to iki? Kabeh. Lehmu sosialisasi nganggo lagu kok zaman biyen. Ning desaku kok. Ngaku sosialisasi malah bojoku meteng ae kok. Lah pripun? Lah salah kabeh. Lah wong tak kon spiral apa suntik malah ngombene pil. Nggih. Salah kedaden, pile lagi teko ngulu, katok wis murut teko dengkul. Iki kalah cepet, Mas. Apa neh? Ora lagune kuwi kepiye lagune sing. Lagune sosialisasi kae to. Heeh. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman, anak akeh ragate larang. Ning yen melu kabeh anake aman. Nggih. Mula dulur kabeh wae senenge, bareng-bareng melu kabeh ayeme. Cukup anak loro wae, lanang wadon padha wae. Ana pilih, ana suntike, ana spirale, yen pengendange pilih plendungane. Oh nggih. Ning endang. Heeh. Nah, ora mudeng. Kuwi kering. Nah, bar kuwi guak nang emper. Jiko anake disebul. Mulih mboke kuwi gedhe, Pak. Apa neh? Tak turuti kok kae. Apa neh? Wes yo, bangki. Kok Agustus arep radijak. Nek aku kan Genti sapa iki? iki lho. Anggi lah Iya, Dek. manuk emprit. Akeh wong padha. Ora. Ya. Manuk emprit pating cruwit-uwit. Iki apa? Iki intern group. Intern group iki. Jadi intern group ki nek sing ngerti nggone emprit sapa ki nek sing. Oh, alah. Sing emprit sing ngene sapa, Nduk? Kira-kira Lah kira kan dereng nate. Sing gender. Titikane jempol sikil.
iya. Jempolnya ngopo? Hah? Nek jempol sikile gede berarti mrite ya gede. Ora delok. Lho. Jempole sikile jenengan. Gede, Mas. Wong bareng kena palu iki mau kok. Iki agek meteng-metenge iki, Mas. Gede. Ning lak gede, ngrasani gepeng. Iya. Calurutan yen iramu pati pangan yuk padha yuk padha yuk padha yuk ambyuk pasangan nucuki mari rayaan nucuki mari rayaan Sing manuk emprit gendho anggi. Nggih. Nah, manuke betet Betet. sapa? Sing wangun nek cara betet nek sinden sing ndi? Akeh wong padha. Yanti iki betet iki. Lah iya, Mbak Yanti Ku betete. nek muni tetet-tetet ku nek ngundanake wong lanang tenan kuwi. Ya Yanti, iki manuke betet. Ayo hati-hati. Lah engko Penggemarmu wis supportermu. Yanti Lopres, Lanti Lopres. YL. Ya ora te. Gak enak nek penggemar ngono iki gak enak. Kayo te. Manuk betet Akeh wong. Hati-hati, aja kleru kaya wingi ning Magelang. Lah pripun? pripun? Pating cruwet, ceret. Hati-hati. Magelang wingi lho, Mas. Heeh. Betet wae kok men ceret. Ya diombeni super tetra. Ayo, Yan. Anakmu ya iso nyanyi anak. Anakku lho. Heeh. Saged Oh lah iya. Nyanyine apa? nyanyine balonku. Oh iya engko tak nyanyekke engko ya. Nyanyine kuwi mau akeh wong padha bal-balan. Pating cruwet weh. Aman. Pak Gareng, Lho. aja neka-neka lho, anake Lenang melu lho kowe. Anake sinten? Anake Mbak Yanti melu. Kae sing meking kae. Kae anake mbarep kae. Nika sing mbarep nika. Oh, wis tuku pise ya, Pak De. Adik gak ngantuk? Kuwi urung disapeh kuwi. Ya. Niku mboten saged, mboten saged. Sapi-sapiane angel. Angel. Jan iya, kadang rebutan karo pake kok. Jan yo ngono. Ya ampun. Anak. Anak mbarep. Ya. Mancret. Rodok. Kowe keplok cara piye kowe? Tahu kenal suara ngene iki ora? Tahu kenal suara wong keplok ngene iki ora maksudnya. Heeh, lah kuwi. Kok panggah kleru wae uripku. Lah soke sing nglerokke ya sapa? Kono dhewe sing rumangsa kleru kok. Awas ngunduri wedang ku lho.
Adem. Blekoke sapa blekoke? Lah ya blekok yoga. Coba yuk. Blekok apa keblowok? Set ya. Dulu. Itu kuwi, Mas. Tidak. Volume loro. Kaya PCD wae volume loro. Duh, sing volume loro ke Jepang di sini. Weh, sik. Walah. Oh, anu to. Apa video perang dunia kedua ka to? Kula ki ya sing ngirimi anake Yanti nika lho. Kecen rodok kelainan kok kan. Aku dikirimi video apa video kebakaran ku lho. Moro-moro ya wis kuwi mau. Itu dadi video call. Heeh. Ayo Dek Yoga. Manuk leko gan mong lera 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 kado cucuk pepet tengko anjet jalaning baleno angalire amalero ngolake sandang pangan Sah ngene iki. Iya, mat-matan ya kepenak Matan tadi. yo penak kan Iya. ngomong-ngomong. Nyat nggon wancine mat-matan iki ngene iki siji, nggo wancine mat-matan. Yah mene iki ping pindhone wancine nggo ijabahe wong donga. Nah, Sepertiga malam. Mula dongane Mas Elik sekeluarga pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat, Amin. pinaringan rejeki sing subur makmur sakdun saturune Mas Elik sekeluarga pinaringan slamet donya lan akhirat. Allahumma amin. Lan uga para marga Allahumma para pamriksa sedaya Allahumma muga-muga pinaringan rejeki sing kathah berkah barokah. Amin. amin. Lan Mas Dalang pendukungnya siji tok. iki Oh, iki ndonga iki yahene iki apik-apike. api-apike malah dikompleti, penanggap ya didongake, putrane didongake, dalange. Ora iso urun apa-apa, isone urun ya mung Donga. donga. Ngono. Nggih. Tembange apa Cahayu? Lah iki paling penting iki jak lali janjine. Oke. Nganggo sound system ngendi? Hah? Sak kobongke. Wes diblong arep. Makasih ya Mas ya. Tenang. Aku nek ora sampean orang ini. Masih kok. Blongno terus ora apa masalah. Ora apa. Le lucu ki mergo ora lucu. Ayo to. Iya. Ngarepmu. Penting golek duit. Iya. Dan pi. Kok marah to? Aku gak marah. Elvi. Aku nek marah udok, Dik. Ora apa-apa, ngene iki dienggo pencair ngono lho, Dik. Cair, tetep cair. Cair wingi-wingi. Dino Berat. Minggu kang tanti Iki bawane ya, Nduk. ya Kowe ya iso bawa. Tase disalahke sik. Kok sendi to jane iki? Tase disalahke sik. Kowe menehi nek nggawa bros iki siji wae ora telu. Astagfirullah iki lho bor siji lho Pak ya Allah. Ya siji kuwi lah sing loro daging lho brosmu. Kok ya cetha banget iki lho. Hah? Kok ya cetha banget. Maksudnya jero kene brose, Mas. Ora. Ora arep tiok sampean kok. Mau ngindaki po?
Moji nemro. Masa? Malu nempi turun. Isi gemolong kok. Gesek iki aku ngomong. Katu. Wis tak komplong. Ini aku seneng kok. Seneng dituku. Apa tuh Pak? Nek nembang kaya Do Elisa. Iki nun sewu. Tutuk karo miki sejajar. Nek kowe ngene iki bengung. Soale cedak speaker aktif. Masa toh? Feedback ayo to. Feedback. Ayo feedback. Feedback. Lah ya kuwi. Berarti ngene, Pak. Mau nah ngono kuwi. Nah. Ngene iki. Lurus sejajar karo mulut. Nah, ngene iki. Nek ngene iki Metune swara piye nek ngono ku mau? ya apa mau back Feedback. Nah, kuwi. Dengar. Mudeng. Lah iya dong. Ya iki lho wis ngene. Nah, ngene. Nah, oh ngene nek kuwi Kuwi piye maksude? Ora ngerti aku. Aku ora tau dilatih mic. Nah. Ngene. Nah, ngono. Kula nuwun sak ndok-ndoke kok. Nah, nek iki cetha, iki kudune ra ngono. Sak kabel-kabele ayo to. Nek iki mlohon. Aku tak tutup-tutupi malah. Yo dibuka. Anu apa? Ditebangke. Sip. Seneng Mas aku ngene iki. Lah nggih. Dadi dodol tegap, Nggih. leher tegap, posisi ngene iki. Moro. Magelang iki enek sinden ngene iki. Sapa? Lah nek ngene abang. Kok abang kuwi? Magelang ning ngene. Oh iya. Ngene lewat aku kelingan. Kubu kae ngene pendeli kaya maling kuyuan. Saiki wis ora abang iki pindah nggon jebule. Nggon speaker. Angine tekan kono kok ya. Golek alasan Dicaya oleh ijol iki mau. Iya. Sendalku lek. Niki to. Heeh. Kok paku tok ngene ya. Sendal dalang kok paku ting terintip ya ngene. Ngenangi to, Pak? Makune iki saka dhuwur mudhun. Lah iki saka mudhun munggah kok, Mas. Ora apa-apa penting nek dienggo kuwi sendale regane 7.000. Pakune 12.000 dhewe. Nyat kaya terapi ting sengkring. aku wis ora percaya
Sinden kreatif. Kreatif e, Pak. Rono-rono nggo speaker dhewe. Tur bluetooth ya, Mas. Jenenge portable. Ora ngono kuwi tok medeni, mripatmu kuwi. Iya. Enak pondok kok yane dum-dum-dum. Aja kek kedalange wis sugih kuwi. Lah piye? Iki titipan saka sobat ngebyar iki mau lho. Iki nek mau diucapake terus sida dipinangkani aku kon ngenehke iki nek ra diucapake kon nggawa mulih iki mau jane. Gandeng wis diucapke mula iki diwehake. Ya, Lah, Mas monggo Dalang. saking sobat ngebyar Matur nuwun, Indonesia. matur nuwun. Mugi ndadosaken kaberkahan dumateng sobat ngebyar ingkang peparing lan kula ingkang kula sakonca ingkang dipun maringi mugi pikantuk kaberkahan. Kok aja tebah-tebah iki. sing nampa gareng ning wayang kulit. Masih Mas. Matur nuwun. Biar semuanya sehat-sehat. Makasih ya Mbak Yo. Sami-sami. Dagek kantong ajaib. Aman. Kok kleru. Piye? Kleru kantongan liyan. Nyonyok kene iki didum. Ora. Aku guru ngeling kok aja nganti kleru. Kok tekan ngomah diumbah kok duite kekumbah. Ora apa-apa bejane sing. Mangko duit ngomah wis tumpuk-tumpukan. Prandek puno bojone karo anake ra dipitrahi ya truk ya, ora dinahi dhek ya truk ya. Apa urung to ki mau? Urung. Nyilih 200. Kajak nyilih. Ora wurunga. Urunga ya. Dawuh malih Pak Dalang. Kaya damen-damen. Wah, ada ke damen-damen iki. Yo. DG channel. Ya. Napa niki Mas Bagong, Mas Petruk? Dawuh napa? Nembang meneh, Mbak. Heeh. Sak-sake tembange gandeng pamundutane wis entek. Pun sedaya. Mbok menawa Mas Elik ngersake tetembangan? Oh nggih. Pepeling. Kepele. Oh nggih, Mbak. Sae. Niku nggo ngelingke ngoten ta, Mbak? Nggih. Lah nggih. Sing pepeling niku ta? Kersane eling ngoten ta, Pak? Lah nggih. Kok malah krengkeng-krengkeng ngarep. Oh, arep Oh melu, ya rasa dicopot sendale kaya ning masjid ae. Arep melu. Ayo kene. Ayo kek. Manggon mburi kene, arep melu kene. Kene. Melu mbangane bising glondang, ayo. Nah. Oh, timbang sing nang omah ya nyawange ning kene iki to, ya. Wah, Dibawani, ya. Mbah. Ya ya. Bawani, Mbak. Ya, dibawani. nggih. Mbah sinten to niki asmane? Mbah Aris Mulyono. Oh, sing daleme mriku. Oh, si Mbah. Oh, mriko. Oh, nggih nggih nggih. Aduh, cedak. Cedak. Nggih, cedak. Aku tak nembang kasih musike. Umur pinten, Mbah sampean, Mbah? Umure pinten? 76. 76. Cita-citane napa? Lumayan. Wah, nyemelangi lah. Nembang ya ning anu kasih ibu.
kasih ibu riyen. Oh lah pripun nek kasih ibu ngangge gamelan pripun? Oh boten ngangge gamelan, cobi-cobi. Kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa. Masuk, Mbak. Hanya memberi tak harap kembali. Dari dunia. Ibu. Tak terhingga sepanjang masa. Hanya memberi tak kembali. Sang surya menyinari dunia. Pinter, tepuk tangan adik. Pinter. Apa lagune? Maam dulu ya, maam dulu ya. Nanti ndak cacingan. Ya, maam ya. Nah, karena masih kecil tuh yang lembek-lembek sausnya aja ya. Sama sambelnya ya. Kan giginya belum tumbuh semua. Nah iya, sausnya aja ya. Iya. Kayak ya ini metu kasih ibu. Sama Roman. Nggak mau rauman? Tuku dewe. Saiki ini Mas Gareng. Piye, Dik? Anu, Mbak. Alam-alaman. Alam-alaman. Saiki basa Jawa ki arep ilang. Basa Jawa arep ilang. Basa Jawa ki ana pirang wanda. Basa Jawa ana pirang wanda. Heeh. Basa Jawa ana caraka. Kuwi to, Mbak? Data sawala padha jayanya moga 20. Ah, Nek nganti ora lucu. Tak wedangi tak bubuti. iso jalan tau pai. Kuwi anggere ora lucu tak wedangi tak bubuti. Ana 20 to. 20. Nek Sudasanga isih ana pira? Nek disuda 9 berarti 20 jikuk 9 kuwi isih 12. Isih 11. Isih 11 ya Mas ya? Heeh. 11. Ora lucu tak bubuti lho kok. Salah. 20 jikuk 9 ki isih 11. Salah. Lah kok salah piye? 20 Sudasanga. Heeh. Kuwi mung ana 18. Kok iso 18? Ana 20 wanda ta. Di Sudasanga kuwi mung ana 18. Kok saged? Lah ana caraka ki ana pira? 20. Goblok tuwek goblok. Ana caraka ki ana 5. Ana caraka. Bubuti lho. Ana caraka ki ana 5. Nek aksara Jawa 20. Aksara Jawa ki ana pira? Lah aku teko lah ana caraka ana pira? Apa jam 20? Tuwek ngayal. Sudasanga ana pira? 20 kuwi. Lah nek 20 jikuk 9 ya 11. Lalu Lah klerune piye? 20 juga sa karo ngo. Ha. Lah iya. Bubuti, Mbak. Bubuti, Mbak. Aja tak bubutane dhewe. Saiki tak jabul lah maringi nang duit kowe. Lah mon niat arep maringi jano. Iya. Mbok sida, Mbak. Kasih ibu kepada kita. Saiki diteruske. Pepeleng. Pepeleng, nggih. Kepeleng. Nggih. Bawane kasih Bawa ibu. mboten. Kasih ibu apa Kostati? Rumah sakit kira. Oh iya ki rumah sakit ya. Dandang gula.
Mbok sing banter ning endi kok sing banter? Nah. Dandang gula apa? Cacahe piro? Nah, heh? Dandang gula. Ana kula apa? Ayo rukun sampe. Ana cara kok mau. Kowe nek iso jawab kono. Ha iya. Ya lho simbah kok. Dandang gula, Mbah. Monggo. Tintingane Dik Hayu. Nan. Ora tega awakmu ya. Tak gawe dana. Rukun Islam. Gawa gamelan. Kuwi larasmu piro? Larasmu piro? Piye, Mbah? Kowe lagi apal ana cara kowe wis gawa laras dhewe. Iki digawake slendrok ta? Nggih. Lah nek manut Sampun, ya Mbah. dirungake tintingane. Nek manut dirungake. Iki ora wong tuwa tak bacok tenan iki. Sampun, Mbah. Cobi, Mbah. Cobi, Mbah. Sabar, Reng, sabar. Nggih. Cobi. Rumangsamu aku ora apa-apa. Sakenane wae. Rukun Islam. Nah, samonten nggih. Sono lho, Dik. Lanjut, Mbah. Kang Li. Rukun Islam. Kan ada. Lah piye kok lah? Wong kon nirake malah lah. Rukun Islam. Kang Limo. Ayo golek rombongan liya wae. Yo sama Pak. Katindakno ing para sasama aja padha ditinggalke. Pirang. Ora. Rukun Islam puniku katindakno Sahadate, Mbah. Sahadate. Kang angka 1. Yo tak tuntun, yo tak tuntun. Kang angka 2 salat. Kang angka 2 salat. Yo tak tuntun neh. Dene kang katelu. Dene kang katelu. Dosa kowe, Reng. Nuntun nembang lho. Ramadan nindakno poso. Aja ndisi, aku sik lagi sampeyan aja ndisi. Ben ketok aku wong pinter. Ramadan nindakno poso, yo. Ramadan nindakno poso. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Papat zakat kali munggah haji. Munggah pong ibadah. Ibadah. Ayo diganti yuk benake sik, disetip sik iki salah. Ayo. Salah. Disetip sik, salah. Ping 5 ngibadah haji. Ping 5 ibadah haji. Bener. Rukun Islam yang kono. San purna. Malah Makasih. keren. Bareng-bareng ya, ye. Lucune ra ila-ila ta. Sarung-sarung nggih, Mbah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku kan sayang to, Mas. Ibaratnya iki lah mbahku dhewe, bapakku dhewe. Ya, Pak ya. Kurang piye? Kan sayang kok. Sampeyan pengen tak sayang. Lah kan aku cinta padamu. Ora. Kok gelem? Wah. Sarung-sarung, Mbah, ikut nyanyi, Mbah. Ayo. Sik, Mas syuting dulu Mas, close up. Senyumnya. Tangannya ngene. Ngene. Iya. Gini, Mbah. Ngene piye? Ngene lho. Ngene lho, ngene. Nah, ngene. Ini, Mbah. Nonton lho kamera. Kamera, Mbah.
Kita keluar. Gaul men. Nah, ngono. Nah, ngono ya. Aja ngono lho ya. Udah? Kepiling? Oke. Sekarang? Oke, Yo, yo. Yo kanca-kanca. Siap. Kaya iki nyatei. Siap, Mbah. Sik, sampean ngerokok mboten? Mboten. Oh, alhamdulillah. Ya wis. Berarti rasamu. Kenai apa piye? Iki dina kobong ya. Yo kanca-kanca. Bareng-bareng ning guyu wae. Nangis aku.
Matur padalang. Nggih, Mbah. Iki saged ngibur putu kula. Sembah nuwun amin Mbah amin. nuwun. Denek donga mugi-mugi bocah kula benjing iso saja. Bocah sing mulya. Amin. Nani nusa bangsa lan agama. Amin. Nggih. Dongane Mbah Kakung ijabah. Uga didongake jenengan awet sehat. Awet momong anak putu. Padha-padha. Suwun ya, Mbak. Ana caraka mu enek pira? 20. Ana caraka ki 5. Nganu aksara Jawa. Ana mulih. Nah, cuci kaki, cuci tangan, mie obat gek bubuk ya. Ya. Alhamdulillah. Wong tuwa nggo dolanan. Aku mbayangke nom-nomane men yo nglitas sak cah ya. Ya dadah. Ya. Mwah. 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 Mantap pokoke. Aja raup. Mbah Putri kesehatan, Mbah Putri. Oh, taksi. Sehat, Kung. Alhamdulillah. Nunggu sih. Yes. Kayak raup Mbah malah kaya kucing mlebu pawon. Oh, alah. Mas, Mbah sapa mau? Mbah Haris nggih, Mbah Haris nggih. Nggih, wis sehat selalu Mbah Haris. Ya, luar biasa semangate wis. sepuh. Semangat. Ning isih semangat luar biasa lho kowe Mas. Tenan. Napa lagune wau? Kasih Ibu. Kasih ibu kok elok. Kasih ibu, kuwi apik Kustati. Nggih. Ki Mbak Niken ayo Mbak, nembang Mbak. Ya. Lho, urung ta niku? Lho urung kaya ngagi ngadeg pisan kok. Ya kene bapak arep ngersake. Sepati. Seperti minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap 3 anak wangine wangi bayi. Bayine ndi bayine? Non Jare wangine wangi bayi lah bayine. iki lamung sponsor to, Mas. Oh lah nggih maksudnya bayine. Ambune nduk iki lak kaya minyak telon ngoten niku. Nggih. Minyak apa, Mas? Minyak telon. Oh, Krungumu apa? minyak telon. Ora mungkin. Aku ngerti arah hidupmu ya aku ngerti. Bekasnya ijik lho. Ora ya. Nembang. Nembang, lagune apa ya? Ayang-ayang ya? Apa? Ayang-ayang? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang. Duh, dawa-dawa sing Dewa-dewa. kayo. Dewa-dewa. Heeh. Kae ora dawa-dawa. Lah napa? Gede dawa. Nyanyimu karo ngene iki. Aduh, gede dawa. Dewa-dewa. Heeh. Dewa, nggih. Mbah Haris. Ayang-ayang. Sip. Ayang-ayang kepada beta, tak terhingga hono coroko. Bongkong aku terus yakin. Ah iya. Enggak, ayang-ayang buka apa nduk jedor? Njalukmu kowe apa? Njaluk jedor buka apa? Gong sik apa gong Cina kae sik apa piye? Manut. Lho, kowe iki takon nyuwun. Aku manut sing ngeki kok. Oh, ya wis, manut kanca-kanca, buka bareng. Ya, ayang-ayang yo kaya ngapa Mas yo?
Tarewangi tamateni laire tasno kang suci kasunyatan yen aku sliramu iso. Sampun Mas Gareng. Diunggah kesek potensione. Yo. Penak ya Mas ya. Semuanya penak, alon penak, biar penak. Penak lah ya. Sound system yang ini lah. Ora. Piye, Pun Suwe iki kan alus ngerti lap ilang. Nggih. Kaset dhisik lah ngoten, kaset Nggih. lupa nonton dhisik lah ngoten iki. kudune nek meh rampung ki banter kok iki saya alon ya Mas. Lah musuhe. Oh ngono. Musuhe wong tuwek ya alon. Oh, saya hilang. Saya ilang tak sek. Kasihku Sampun matur nuwun. Iya. Mbak nih kan wis nembang kok. Heeh. Sampun. Duh, dewa-dewa, ngoten niku wae. Mbak Elisa, sak tembang meneh kek. Ngentekke lakon. Heeh, ki ora kena nerak adzan subuh. Ra kena. Ning jane sing adzan wae isih apa isih pupuran putih bareng. Nggih kula tambir masjid to. Tamir kok tambir. Tambir arep nggih kenduri kok. Lagune singkat padat ayo. Ya, mangga. Seragenan entuk, sing Nggih. anyar-anyar entuk, sing lawas monggo. Nggih. Apa arep ayak kerawitan? Nggih. Wah niku nggih sae. Sae Ya niku. pamungkas. Bagus itu, Pak. Nggih, napa nderek? Mari kangen, Mbah. Oke, Mbah. Oke, beres. Batune ijik to kae mau. Iya. Oke, mari kangen kakungku. Kakangku. Iya. Ya, mari kangen, Gong. Heeh, ayo dibukani. Ya. Santai. Petra tajam biasat Kripik gedang, kripik telos itu. Loh, Cik Mas. Sampai jumpa lagi nggih. tanggal 3 Mei. Nggih kan Gareng, nggih. Loh, 3 Mei aku prai deh. Lha ya padha. Ya sesuk tanggal 3 aku tak sowan ning daleme jenengan. Pat nyun pangapunten ya Mas. Kula sing ngaturaken Sehat-sehat tepat selalu nyuwun bersama pangapunten. kanca-kanca. Oke, salam gojekan nganti ora waras ngono ya Mas ya. Nggih. Masih. Kasihku. Sembah nuwun Mbak Elisa, Mas Gareng. Sedaya lepat. Pak Eli, Sami-sami. warga masyarakat, Mbah Kakung, sehat sedaya, matur nuwun, lepat Nggih. nyuwun pangapunten, ngodinonga manggi rahayu sedayanipun, slamet sedayanipun Allahumma. Amin. Amin, matur suwun. Matur nuwun ya Gong. Ya, kae selasi.